liyane yaiku Sang Hyang Reksi Kaneka Putra. Krana aku diungkup karo Sang Hyang Reksi Kaneka Putra. Nah, dina iki mang Resi Kaneka Putra rawuh ana kene. Aku didhawuhi yaiku kelawan Resi Kaneka Putra. Ya Bathara Narada. Aku iso longit tanpa tanding. Kalamuna aku iso mecah bungkus. Ndara sinten bungkus niku Ndara? Sinten ingkang dipun maksud bungkus utawi radang bungkus niku Ndara? Yaiku putra-putrane Pandu Dewanata ya Pandu Dewayana. Lah Raden Bungkus wektu dina iki wis ana 3 taun kanane Raden Bungkus gorong pecah bungkuse. Tegese Raden Bungkus lahir ana Kercapada ana ngalam donya. Suwene yaiku 3 taun. Gorong pecah bungkuse. Nah, Raden Bungkus wektu dina iki kabar sing ndak krungu Raden Bungkus netih ana sajrone Kreta Buntaka. Hubungi kewan-kewan sing ana sajrone pagrogolan. Sing ana jrone alas Senggasraya. Aku iso mecah bungkus, kalamuna aku iso mecah bungkus. Aku bakal duweni kelungitan sing tanpa tanding. Lah mula derekno aku dina saiki menyang alas Senggasraya. Saperlu ngaku padi kananing Raden Bungkus. Wah, Prabu Gajah Sena sanalika lumawat dhateng alas Senggasraya upadi kananing Raden Bungkus. Prabu Gajah Sena arsa upadi Raden Bungkus. Sanalika ing dirgantara panjenenganing Prabu Gajah Sena dupi amrisani Raden Bungkus wonten salebetipun alas Senggasraya netih Kreta Buntaka. Sanalika Prabu Gajah Sena meniup madhap dentelane Raden Bungkus.
Prabu Gajah Sena. Bumi amirsani Raden Bungkus ingkang wonten saklebetipun Kreta Guntaka. Raden Bungkus den telale kalayan Prabu Gajah Sena mecekat Raden Bungkus dawahi Kreta Guntaka. Kreta Guntaka gajah 44 cai ajur momor sak walang-walang ketiban Raden Bungkus. Gajah putih 44 cacai ajur mumur sak walang-walang. Gajah putih 44 Kreta Guntaka manjing wonten saklebetipun guwa garbaning Raden Bungkus Bayu. Bungkus gak terlalik dadi sanatria sing bagus rupane krinega busanane. Sapa sliramu? Ya Bungkus, aku Prabu Gajah Sena. Bungkus, tumungkula marang dewamu. Dinane iki Raden Bungkus sliramu bakal mati dening Prabu
Gajah Senoko. Tinanting kalayan Raden Bungkus sanalika katon nglego dodone Prabu Gajah Sena. Prabu Gajah Sena den sudut kalayan puku kanca kenaka tembus botol likat Prabu Gajah Sena dikta ilapat. Ingkang depaning pertiwi ical sipating Prabu Gajah Sena manjing dhateng guwa garbaning Raden Bungkus Peyuh.
sapa? Jenengku sapa? Aku iki anake sapa aku? Iya, Bungkus. Sliramu putrane pun bapa. Ya aku Ratu Ngastina jejuluk Prabu Pandhu Dewanata. Sliramu putraku nak. Putraku sliramu nak. Wah. Dadi awakmu iki bapakku. Awakmu iki bapakku. Iya, Gen. Aku Kanjeng Ramamu Suderma Kakung. Ya aku Prabu Pandhu Dewanata. Lah sing ana iring aku iki dulurmu kang pernah tuwa. Nadyan laire ana Ngecapada dhisik sliramu. Nanging dulurmu iki lair procot wis rupa jabang bayi. Lah sliramu 3 tahun lair ana Ngecapada isih rupa bungkus. Lah terus aku iki kok kowe jeneng sapa? Kok kowe jeneng sapa aku? Iya bungkus. Kene nak. Rehning sliramu sing mecah bungkusmu ora ana siji loro yaiku kejaba Prabu Gajasena. Lah banjur Kreta Guntaka kang digelandang Gajah Putih 44 uga manjing ana jerone guwa garbamu. Uga Prabu Gajasena uga melu manjing ana sajrone kutha Panaragomo. Mula sliramu nggih ndak wehi tenger, ndak wehi jeneng Wijasena. Ndak wehi tenger Wijasena. Wah, dadi aku kok kei jeneng Wijasena. Wijasena. Iya nak, sliramu ndak wehi tenger, ndak wehi jeneng, ndak wehi asma Wijasena. Lah iki kanane kakangmu ndak wenehi jeneng Wijakaka. Wijakaka. Senajan laire dhisik sliramu nanging sliramu wujud bungkus rupa bungkus lah. Kakangmu Wijakaka iki lair kocot wujude jalma manungsa yaiku wujud bayi. Yo kakakku Wijakaka, adikmu ngaturno salam kakakku Wijakaka. Iya adi, ndak tampa salam ora liwat adi pangestanipun kakang. Para enggal ditampa kono ya adi. Tampa tangan loro. Tak pundi ana gun-gunan. Tak cancang ana pucuke rambut. Muga dadekno jimat selawase ngawurit kakakku Wijakaka. Syukur adi menawa kaya ngono. Sarene komentasan dalu menika sampun paripurna. Sengaja dalu niki damel lelampahan pecahe bungkus utawa laire sena. Muga-muga lantaran lelampahan laire bungkus pecahe bungkus utawa laire sena iki muga-muga kemanten kekalih menawi andarbene putra utawi putri dadosa kados Sena utawa Wijasena. Lah napa to majase Sena? Sena niku isen-isene sampurna.
dewa ngandhapaken Ganda Arum wonten saklebetipun Kraton Ngastinapura. Mugi rahayu wilujeng dalu niki ingkang pinanggih ugi ingkang kagungan kersa.